suci, mari Gusti kang maha suci ingkang ngulas kelawan asi. Hias yang sepukung, hias yang selara kayu, saking pola separakan, nyumun agung pangapunten, nyumun agung pangapunten, pangapunten. Kerukun mugia siang asal pitung, mugia siang asal arat kayu, saking kula sepal kancan, nyuhun agung yang pangapunten, nyuhun jembar yang pangapura, sakatai kalepatan. Maklong kula manusia ning dunya panggonane sangat dosa panggonan lalingan lupur seni malana seni wati kali seni sandiwa diwana bunda ngajiwa serini pimpinane bapak Samsul Bakri sesekwe santik lo sarang alamatipun warisan sing para wali warisan si nenek moyang sumur ora bakal ilang seumur bibakan yang seumur si seumur bibakan si lestarikan kebudayaan jaringan si sama di jangan berat sama di pikul gotong royong gotong royong bebarengan gotong royong seuyun sumedong resane ati wulan di
ganti tahun nyandang susah selawasi nang rupa-rupa cobaan mancat cemplak rawel gropeng mencelat ninggangi tunggang dasar nasib sing lagi kebangetan bapak kunci miskin minangkane bapak kunci miskin bapak kunci miskin panitia buyut laya dewe bapak kunci miska buyut raya serang panitia ni gede minangkani sarang mama asnari mama wardame geding mimi titene geding mama elundu mama jisur janai geding bapak kunci miska buyut raya sarang panitia ni keding minangkane mama haji surjana mama ngaji aku si keding mame agus mimini agus mama ni agus Mimin Agus Dalam Iman Wong seduluran Bari sing desa kedua Rahman yang ketik mi Bunda Rahman Bunda Rahman sing duet Taiwan Dalam main sama Bunda Rahma sing di Taiwan kesuwun Maicel senajan dilalipur beli kelipur tambah lawas kulene sida dikelingan Mimi aji kusi naung kabusung kesuwur Mimi Nabila moten ketinggalan sareng angadi Bekasi mama sarep pun minang kene wong tua kula dewe terus kanggo ang belok ketinggalan angadi Bekasi Mama serpung serengang pelok keding ang pelok serang nok kami keding sakit mane wong seduran wong kenangan dalam wong kenangan bayar minangkane kastiwan dewe kang kastiwan minangkane sing bayari kang kastiwan bapak kunci miskin kuyut layang bos cilik sing duwe Korea sareng aarwan pespane gede sareng mimi dene Alpi sing duwe Malaysia mimi dene Alpi dewe nok angpelok nok
waton bagi nalon asal kelakon bunda enok pipi bepedasi eman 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 emong seduluran sarang panitia ikeding mama asnari mama warga mekeding mama lundu mama titere keding mama agus mimi agus surajanang sing bayari ewa lele salalela salalela ewa lele lalela kunci miskang minang kena buit lay dewe bapak kunci miskang sereng panitiane gede senajan aragane anggang ing batin masih kelingan duh mimi aji kusina wong kapusro Kunderak masih di Taiwan sereng ang pelok nok ame keding sereng ang adi Bekasi mama sarpun wong karang wangi ang adi Bekasi mama sarpun wong karang wangi sereng ibu aja june keding bos muarang mimi Santika, mime Santika, ngaturaken maturaken sumun, ibu aja Juni, bapak aja Kondi. Saking emane-mane wong seduluran, nok tanti sikwe segeran bongan. Baby bapak jasin sing hormati Kastiwan. Aduh, Kastiwan. Aa Kastiwan. Aku jalan-jalan mi jalan mimi jalan ko. Bos jalan-jalan. Sereng Bapak Rizko mimi pike. Ngaturaken matur kesuwun dumateng mimi Iis. Mama Iis panitia dewe. Saking mane-mane wong seduluran. Mama Iis, Mimene Iis, panitia Bapak Iman, Mimi Ani, wong karanganyar, sikwe warung pocong Bapak kunci miska buyut raya, sarang panitia neke di unjungan buyut raya Sarang para sesepue keding Lum kudara terjentu sampai ya
Sing
meni layung sore padang isun setrebate kekatonan bangai kuneno tebi ape ora kerasa nyentunan lagi tresna buka pribe sakit milik wong siji sekian milik musik.